Salam rahayu gawe kanca-kancaku kabeh. Ayo cah, sinau bareng-bareng introspeksi diri. Sejatine awake dhewe niat nguri-nguri kesenian budaya. Apa mung niat nunut kondang ning kesenian budaya? Nyatane apa? Saiki akeh bocah, akeh wong rumangsa keminter, rumangsa unggul, rumangsa bisa, rumangsa kanca-kancane kuwi akeh. Demi egoise awake dhewe, amprih diceluk bos, amprih diceluk pimpinan, amprih terkenal, amprih kondangi piye. Dia rela berkorban membuat grup kesenian jaranan hanya kan bermodal nama spanduk dan nomor induk. Meskipun perlengkapan alat-alat jaranannya belum punya, setiap pementasan hanya memakai barang sewan saja. Dan itu pun orangnya juga sudah sangat bangga sekali. Ingat cah, iki kesenian yo, duduk ajang golek persaingan, duduk ajang golek ketenaran. Matur nuwun, ngapunten nene, enek lepate, salam rahayu, family triasa.